Yo. Wah, wah. Ayo ketoken kekuatanmu. Sengkuni kena ing lara tan kena ing pati. Ayo ketoken karosanmu. Maju ora sakakan bebangal. Ayo Jatasa Werkudara. Ayo ketoken kekuatanmu. Nyiliot pusaka kayangan legane ngatiku. Nata Kresna lan ngandika Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mring solahe ngarinira. Piye Werkudara? Wah. Elok. Sapa sing elok? Sengkuni. Lah ngopo? Ulet nyawane. Ulet kepiye? Aku ngetok kekuatan, ngetok karosan. Kuku Pancanaka ora tumama.
Godo rujak polo ora dirasake dening Sengkuni. Aku ngetok Aji Bandung Bondowoso. Tak jeloki. Labar pisan ora dirasakne lara dening Sengkuni. Wah. Apa kelakon para Pandhawa kalah mung karo Sengkuni. Werkudara, apa kowe ora eling crita duk nalika mbiyen, nalika rebutan Lengatala. Para Pandhawa kelawan para Kurawa rebutan Lengatala. Satemah Lengatala hanjok utawa nyemplung ana jroning sumur. Sawise Lengatala ana dasare sumur wekasane awit trampile Penemban Begawan Durna. Mung nganggo wujude suket Lengatala isa diunggahne ana ing ndaratan wekasane Lengatala tumpah utawa kutah. Lah, sajane Lengatala kuwi kutah banjur dienggo gulung kalawan patih Sengkuni. Mula Sengkuni nduweni aji sing kaya mangkono merga dayane Lengatala. Kuwi meh padha karo aji Lembu Sekilan. Ora tumama tan tedas tapak paling pandhe sisaning Gurindha. Wah. Terus apa? Aku mbiyen ya tau duwe aji kaya Sengkuni kuwi. Apa iya? Lembu Sekilan? Apa iya? Heeh, jek enom kae. Aku duwe Lembu Sekilan. Oh. Lembu Sekilan ki dituthuk ketoke kenek ning asine ra kenek kurang sekilan to, Tru? Heeh. Ketoke dibuacok ning ora kenek merga kurang sekilan. Heeh. Lah kok mau buang aji Lembu Sekilan. Lho, ra tak buang piye? Sing rekasane aku, Tru. Lah aku nalika manten anyar kumpul karo bojoku, ketoke rumangsa kuwi kenek jek kurang sekilan kok. Wong edan ora. Oh, alah Gong, Bagong. Werkudara. Apa? Nanging saperangan, ya, saperangan badane Sengkuni iki ana sing ora kelepetan Lengatala. Ora kaki golek ana. Endi sing ora kelepetan Lengatala? Ngendi, Gong? Hah? Ngendi? Ya mbah. Ngerti ora Werkudara? Wah. Orang paham. Iya. Krungu apa? Mosok. Lho kandhani kok. Pengampesane Sengkuni dumunung ana kono. Ana ngendi? Ana ngendi? Jarimu silit. Lah iya. Apa kok? Silit. Ngono ka dadak. Wah. Arep mong kapake Werkudara. Wah. Iya. Wah. Ayo. Arep kok kapake Werkudara. Apa kakan cerewet cangkeme. Iya. Ayo. Apa setya kaya ngopo menungsa duwe kelemahan. Mula Kang Saka aja dianggep Werkudara ora ngerti ana ngendi pengampesane Patih Sengkuni. Iya. Yen pancen kowe ngerti. Margake ngituduh nang ngendi kelemahane Patih Sengkuni. Pengapesamu mapan ana ing dubur Cantraka. Waduh mati aku Werkudara. Werkudara. Ampun Werkudara. Ampun Werkudara. Aku culana Werkudara. Dan apa Petro? Gendang kesuwen gen lemak bles ngono. Tak disuwi-suwi ini ngapa nih? Yo,
Petro. Nggih, silakno sarunge sengkune. Nggih. Oh alah bokong patih nek panunen. Ya ing kene marganing patimu wis. Hasi. Gong, nun. Rak ndara Werkudara duwe parfum anyar, Gong. Rono, Gong, jaluk, Gong. Den, apa? Nyuwun parfum. Nyuwun parfum. Kok kaya wis mambu ngene iki aku. Truk, apa? Kaya wis tau mambu. Mulane. Ayo, angkaraning jagat raya wis sirna saka rumahing jagat. Rona angudya sanes karenan kasengune dumadi maksudi ingkang roh kang akeh gunane bisane sekondo sejarahipun pecahipun Patih Haryo Sengkuni. Dadi ngono kok, nggih. Kaya ngoten niku wong isih perang Bratayuda Jaya Binangun. Namung wonten pundi dunungipun wong bener niku bakale jejer, wong salah niku bakale seleh. Niku dunungipun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Mula wonten ingkang mastani perang Bratayuda Jaya Binangun menika perang suci. Lan malihipun perang Bratayuda Jaya Binangun menika mujudaken perangane perang gedhe ingkang dumadi wonten ing Ngarcapada. Perangane perang gedhe. Nggih. Perang gedhe sing dumadi ing Ngarcapada kuwi menawi mboten kleru anggenipun kula sinau perang gedhe ingkang dumadi wonten 12 cacahipun. Apa wae, Gong? Ingkang angka sepisan perang Pamuksa. Sinten ingkang ngayahi perang Pamuksa mboten sanes Prabu Pandhu Dewanata lumawan tanding lawan Prabu Kulatrembuka ing Pringgondani niku sinebut perang gedhe ingkang angka sepisan perang Pamuksa. Lah banjur perang gedhe sing angka loro, perang gedhe ingkang angka kalih namanipun perang Guntarayana.
Guntarayana menika perange Penemban Begawan Ciptaning lumawan niwata kawaca rumiyin ugi sampun kelakon. Lah ingkang angka 3 sinebut perang Gujali Suta. Gujali menika bapak, Suta menika anak. Perange bapak kalih anak, sapa sing ngayahi mboten sanes. Ingkang eyang Prabu Kresna lumawan tanding lawan ingkang Rama Prabu Bima Nrakasura. Kosek dadi perang Gujali Suta ki sing ngayahi ingkang eyang Indrawati kaliyan ingkang Rama Prabu Bima Nrakasura. Yen ngono, kok sing mateni Kanjeng Rama Bima Nrakasura kuwi bener Kanjeng Eyang Indrawati. Nggih, lakar kados mengaten. Lah dalah apa to? Oh. Raja Muntaplir kinetap duka yayasinipi Jaja bang mawingong mengis kumejut tajoning lati lagi ngerti iki aku kok lagi ngerti iki yen to sing nyedani Kanjeng Rama Bima Nrakasura kuwi Prabu Kresna Indrawati. Kena ngapa kowe ora kandha wiwit biyen mula? Kena ngapa kowe ora kandha wiwit biyen mula? Yen sing nyedani Kanjeng Rama Bima Nrakasura kuwi Nalindra Indrawati Prabu Kresna. Menika ingkang eyang lho. Ora peduli. Ora peduli Kresna kuwi simbah utawa eyang masa panunggalane. Bakune aku kudu bisa nyuwargane Kanjeng Rama Bima Nrakasura kang wis ngukir jiwa raganing Prabu Sawarga. Kepiye carane nggonku nyuwargane Kanjeng Rama ora ana aku bisa manli males sasra wirang kang sarta utang pati nyaur pati. Lho lega rasane atiku nek durung jejreng kuandane Prabu Kresna. Wah iki cilaka iki wah. Oh alah Kang piye iki? Lenging griya mangunggung kanduhan rimang lelena tanpa kaning lelena tanpa kanin yen tantuluso yen tan tulusa mengkudyah utama nek ora kleru panduluku iki Nalindring Traju Trisna Prabu Sawarga. Iya pancen kaya mangkono. Kowe sapa? Sawarga. Sumurupa logone aku bakal ngabiyantara ana ngarsamu ning negara Traju Trisna. Syukur yen ketemu ning papan kene, mapan ning alun-alun negara Traju Trisna. Ditepungke wae aku Kerati Windu. Putra Sumargi anak Denpatih Harya Sengkuning negara Ngastina rumuhun. Wah, ladal. Yen ngono, ya pancen kaya mangkono aku anake Patih Sengkuni. Jenengku Kerati Windu. Lugune ana bab sing bakal tak andharke kelawan jeneng sira. Perkara apa? Perkara sejarah. Sejarah kang ana negara Traju Trisna.
Apa kowe ora ngerti sapa sing nyedani bapakmu Prabu Boma Nrakasura? Ya aku wis ngerti. Sing nyedani Kanjeng Rama Boma Nrakasura kuwi Nalendra Indrawati Prabu Kresna. Syukur nek kowe wis sumurup kang sarana wis tanggap swasana iki, nanging kowe ngerti ora sebabmu sababe kok nganti Prabu Kresna nyedani Kang Rama Boma Nrakasura, kowe ngerti ora? Babar pisan ora ngerti. Lah dalah. Men saya gamblang, men saya cetha. Men saya ketok nek nata Indrawati Prabu Kresna kuwi wong pukile wong sak jagat, wong akal ukil, wong lecet, wong urik sak donya tanpa timbang. Sejarah piye, Raden? Sejarah ngene. Ibumu Dewi Haknyanawati kuwi dibergonjak lawan atmajaning nata Indrawati jenenge Bu Si Samba ya Wisnu Brata. Lah, nggone langen asmara ing antarane ibumu Haknyanawati kelawan Raden Samba duk nalika semana kedenangan dening bapakmu Boma Nrakasura wekasan. Bapakmu Boma Nrakasura duka yayasinipi jaja bang mawi ngawengis umejet padane latri ndekno kocak mundar mandir. Wis ora kuat ngampah ubaling gawa nafsu wekasane. Sombat majane nata Indrawati. Kang mangka kuwi sesedulur diajar wani dening bapakmu sing mapan nggon bener nggone mbebela kehormataning ibumu Haknyanawati. Dijejuweng-juweng kumandane Samba dening bapakmu Boma Nrakasura, dasare bapakmu wong sekti mandraguna pilih tanding jroning jurit. Nganti si Samba tumeka mati. Lah, ngerti anake tumeka mati, Prabu Kresna ora trima, ora narimakake mbelane kelawan anake sing jenenge Samba. Mongko Samba kuwi nggone keluputan dununge kesalahan kok dibelani karo nata Indrawati. Wekasane dadi srana, cumlorote cakra pusakane wong Indrawati ngenani diadane bapakmu Boma Nrakasura nganti dadi lan patine. Ora gage. Saiki pikiran. Ing ngatasé wong luput kaya dene Samba kok dibelani karo wong Ndrawati sing jenenge Prabu Kresna. Dadi srana patine bapakmu Boma Nrakasura. Yen kaya ngono kuwi wong tuwa wajibe dibekteni apa dipateni? Ayo dipateni. Lah dalah ra ngono. Urung lega rasane ngati kula njejung kandhane Prabu Kresna. Iya. Yen to kowe duwe sumpah kang kaya mangkono aja kuwatir, mengko aku kerti windu sing bakal mbebantu kelawan kowe. Aku uga duweni dendam kelawan nata Indrawati Prabu Kresna. Dadi srana sedane Kanjeng Rama Pati Harya Sengkuni. Nek ora nganggo manunggal ing antarane kowe kelawan aku, ora bisa ngrubuhake kami bawaning Prabu Kresna. Yen perlu ora mung Prabu Kresna. Aku kelawan kowe manunggal dadi siji ngrubuhake mateni para Pandhawa. Yen Pandhawa tumeka mati, aku karo kowe iso ngelar jajan, kowe saya jembar wilayahmu. Saya kondang kuncuran Jayeng Bawana, yen kowe bisa mateni Prabu Kresna sak pendawane. Cocok nek ngono. Limbuk cangik jejoget bajing loncat.
ka astana abdi lepat narusan teti anggana bajing loncat ka astana bajing loncat ka astana abdi lepat narusan teti anggana Kutesangka salira luas pisan Tehuatos kanu kesal ngantos santos api teimut kanu kasini bajing loncat kali Mrene, Mbok. Ya. Melok, Ger. Ya. Assalamualaikum anakku wadon, Limbuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mae. Aduh, jan. Puji syukur alhamdulillah wa syukurillah. Kunjuk marang perbaning Gusti ingkang karya jagat ya, Nduk. Iya. Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Oh iya. Sing wis kepareng maringake berkah kenikmatan keselamatan karahayon katentreman lahir batin. Iya. Tumrap awake dhewe sak kanca sumrambahi para kadang-kadang, para pepundhen, para pinisepuh saha hati sepuh sing mapan ana ing Kauman Widodaren Kabupaten Ngawi. Oh iya. Bengi iki kepareng kersaning para bapak-bapak panitia sing dipandhegani dening Pak Lurah. Kepareng nguri-nguri budaya ya yo. Heeh, tinggalane para nenek moyang kanthi srana bersih desa ya to. Mamuji marang perbaning Gusti sing karya jagat, muga-muga desa Kauman dadi desa sing babatun toya batun warapun gofur gemah ripah lo jinawi kerta tata lan raharja munah sandang lawan mangan adoh saka bencana alam Allahumma amin ya rabbal alamin ya selamat sing nanggap selamat sing ditanggapake ya selamat sing nonton tanggapan selamat sekabehe rahayu nir ing sambikala oh ngono ya hasbuna Allah wa ni'mal wakil nikmat maulana
nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta desane dhewe kauman. Ana ing kene wis kelakon entuk pimpinan anyar, entuk lurah anyar. Oh ngono. Heeh. Oh iya. Muga-muga kanthi pimpinan ingkang enggal panjenengane Bapak Lurah. Oh iya. Bisa dadi srana saya memajukan desane dhewe kauman selangkah lebih maju ing reh hal apa wae bakune ana nggon positif, Nduk. Oh iya. Iya yung iya. Heeh. Bengi iki sowan mrene sak kanca sak brayat Dwija Laras. Heeh. Karo ngiras pantes kangen-kangenan, Nduk, lawan para warga ana ing kauman. Dasare ya lurah sing kepungkur ora kok ngelokne elek ora ning ora kepareng wayangan ya nembe lurah anyar iki yen sing pancen ya kepengin nguri-nguri budaya, kepengin nglestarekake kabudayan utamane wayang kulit. Oh ngono. Heeh, dasare ya dekengane ya kuat panjenengane Bapak Sukarman. Oh ngono ya yang iya, Nduk. Wah hebat nek ngono tenan nggih. Mula adicara bisa kelakon rancak meriah kang kaya mangkene iki ya bot-bote manunggale para kawula, para perangkating desa sing ana kauman sing dikuwati kalawan panjenengane Bapak Sukarman sing wis ora nganggo etungan kelawan awake dhewe. Ya. Pancen panjenengane wis dadi niat kang sarta kepengin dana rasa nyeneng-nyenengake para marga masyarakat kanthi gelar budaya wayang kulit. Sore mau kowe wis krungu dhewe, Nduk, pengendikane Pak Lurah. Wayangan ana ing halaman kantor desa kauman kaya ngene iki bakal digelar kuwi setiap tahun sekali. Oh, ngono. Heeh. Iya. Ora mung panjenengane Pak Lurah sing paring dawuh, Bapak Sukarman ya ngono, wis siap untuk mendukung nyenengke warga masyarakat ana ing kauman. Oh iya. Iya ya ya. Heeh. Oh iya. Tenan kok, Nduk, aku petuk kalawan kanca-kanca kelawan para pepunden Pak Hirno, ya. Pak Bayan Amin lan sak panunggalane biuh-biuh. Oh, ngono. Dasare awake dhewe suwi banget ora sowan ana kauman. Oh, ngono. Heeh. Kangen-kangenan ya ya. Heeh, jane ya sing rasan-rasan arep nanggap awake dhewe iki ya akeh. Oh, ngono. Heeh. Dirga. Oh, dirga. Heeh. Ya arep nanggap kowe. Jane arep nanggap ning danane ora nyandak. Oh, ngono. Ngono, heeh. Kok kowe ngerti? Lah dalange sing ditanggap omong aku. Wah, ngono. Heeh. Sapa? Kang Joko Senden. Mas Kangkong, apa Mas? Dirga niku jane arep nanggap sampeyan lho Mas. Lah kok nanggap sampeyan? Anu danane ora nyandak terus nanggap kula ngono kuwi jare. Ah iya ora dadi boyo pengopong. Nek awake dhewe murah-murah ya nuwun sewu ora kok ngepal seniman sak ngisore awake dhewe ora ning asas pemerataan kuwi penting. Dadi men liyane ya melu mlaku ngono lho, Mak. Oh ngono ya, Nduk. Iya. Iya, pancen ya sing diarani rega ki ana rupa ngono kae ya, Nduk. Iya. Ning aku nek karo Pak Karman, karo Pak Lurah, karo para perangkating desa ana ing kauman kene iki blas ora ngarani kok ya. Ora ngarani? Heeh. Ora njaluk pira ngono? Ora, pokoke aku borong karo Pak Karman wi genah turah. Oh ngono. Heeh.
Wah, tenan kok, Nduk. Aku ki jane mangkat rene sore mau ketir-ketir. Kok ketir-ketir? Lah piye, wayangan rong dinyangi, nyambut gawe rong dinyangi ki seminggu kepungkur ki wis lunas ki, Nduk. Wah, ngono. Pak Karman tindak rono karo Mbak Tuti. Nglunasi awake dhewe. Pun borong Mas Kangko, murih ramene ana ing pagelaran ana ing kantor desa Kauman. Oh, ngono. Heeh. Oh iya. Iya, iya. Pancen leh ngrengkuh lawan awake dhewe iki tenanan. Heeh. Dianggep kaya dudu sapa-sapa, dudu wong liya ning kaya dene anake dhewe nek Pak Karman kuwi kelawan awake dhewe sama Pak Lurah. Oh, ngono. Ya, ya. Iya. Ya Nduk iki ditanjake. Waranggana sing wis cumawis sing wis luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Neng kono-kono ki sinden paling 3 4 kuwi pol ning khusus ana ing Kauman kuwi pancen kudu beda karo liyane. Oh, ana nenem tur ya ayu kabeh. Oh, ngono. Perangkat desa kuwi pancen dismeling karo aku. Mas Kangko pokoke sindene sing elek-elek rasa digawa. Oh iya. Sing tuwek-tuwek sing mambu lemah rasa digawa ngono jare ya. Oh, ngono. Ya, iya. Pancen ya pamundhute para kadang-kadang panitia pancen kaya ngono kuwi, Nduk. Awake dhewe selaku cara dene kaya wong dodol iki kudu iso ngladeni sing tuku. Wah, ngono. Iya. Iya. Yo. Tanjake, Nduk, mumpung bengi iki. Wah, tenan sing kepareng rawuh pirang-pirang. Tumplak-blak delok halaman semene kae bek wong iki, Nduk. Oh iya. Oh, ngono. Bengi iki uga disiarke radio secara langsung 3 radio komunitas ya kuwi Radio Duta, Istara FM pimpinane Bapak Narso Wonosari. Ya. Ora keri Radio Indah FM komunitas SMK Islamiyah Widodaren pimpinan panjenengane Mas Danang Satria. Uga Radio Wida FM pimpinan Bapak Sutarno SMP Negeri 2 Widodaren. Oh, iki disiarani secara langsung radio 3 stasiun. Heeh. Mula aku meling kalawan sing mirengake ana ndalem, cukup ngelonono radione dhewe ana ndalem, ora usah tindak ana ing halaman kantor desa Kauman merga nggone wis ora muat. Waduh, Ngono. Iya. Pak Camat Widodaren ya kepareng rawuh. Oh iya. Pak Camat berkumis. Heeh, tenan. Pak Puguh terus Bu Ndari, lurah-lurah sekecamatan Widodaren mbok menapa tumplak-blak bengi iki kepareng ngestreni anggone warga masyarakat sing dipandhegani Bapak Lurah ana ing Kauman sing didekengi kelawan panjenengane Bapak Sukarman nganake syukuran kepala desa baru ngiras pantes bersih desa ngresiki desane men adoh saka Gudha Rencana adoh saka Sengkala. Oh, ngono. Iya. Iya. Mulai kang saka kuwi ya, Nduk. Waranggana sing wis cumawis iki ditampilke bareng-bareng. Oh, ngono. Siji mboko siji. Ya. Iki mau aku nampa dawuh. Napa dawuh? Heeh. Iki spesial kangge Bu Sukarman. Bu Sukarman. Iya. Iki tak dhisikke, Nduk. Didhisikke merga sing ngopeni awake dhewe sak kanca iki mau Bu Karman nyuwun Nyidam Sari. Nyidam Sari. Yo. Awake dhewe teka dedaharan wis cumawis ana daleme Pak Karman saha Ibu. Panjenengane ora njaluk apa-apa mung njaluk lelagon minangka tamba kesel ya kuwi Nyidam Sari. Ngarani sing bawa bojone dalange langgame sak ndangdute Mbak Tutik saka kene. Oh, ngono. Iya. Diaturke, Nduk. Sing minangka dadi sarana pambuka. Oh, ngono. Iya. Hah. Didhisikke ya, Nduk. Didhisikke. Iki waranggana ana 6 iki sing mepet karo kene iki Mbak Dwi Kurniawati kuwi tumpakane dalange. Oh iya. Ngono. Ya. Biyen kaya dudu iki, Udu biyen.
Terus dibajutke karo sapa kuwi? Wiwi Irnawati. Wah, ngono. Heeh, kesinden isih nona, isih perawan urung tau mambulanangan ya iki. Ya. Mbak Wiwi. Heeh, terus wah, lah iki. Iki ning omahe dhewe, Nduk. Iki ora tanggapan ning rewang. Oh. Mbak sapa? Mbak Tutik utawa Mbak Tri Hastuti, putrane Pak D Marsidi. Oh, ngono. Ya. Heeh. Heeh, wis Tutik. Heeh, ya. Wah, jan ken biyen ora malih, semono kuwi terus. Ya. Ora tuwek-tuwek, ora tuwek-tuwek. Mula ning endi-endi kondang sinden silep godhong kanyong iringe mendelep bathuke nonong ya Tutik kuwi, ya. Nek ora ngangeni. Lah iya, malah awet urip kok ya. Iya, iya yang iya. Terus dibajutke karo sapa kok kene ra ketoke. Weh, Mbak Rini. Sugeng rawuh Mbak Rini. Iya, iya mau janji tepaki sate lek mangan Mbak Rini iki jara leren ya. Mbah Imbuh ya. Terus dibajuli karo bayoh iki. Ya. Mesinden kok kaya Kumba Karena ya. Sapa? Mbak Denis. Aglak limpamu ya. Biasa mawon to Mbak Limbo. Biasa mawon. Ora lho Den, awakmu kok saya bedah iki jane sing tok pangan ki apa ngono. Aku cukup katul. Katul? Kaya pitik panganane katul ya. Lagi to ra umum lene iki masalah ya. Murup lemu ning tarup. Weh, ngono. Sing pangan ya sego jane. Mboten. Lah apa? Boto. Layak pakulitane kaya boto ya. Abang ya. Nuwun ya. Terus Mbak Eka Suranti saka Kebumen. Heeh. Mengko bar iki diaturke ekane nduk. Iki sing penting pamundhute saka Bu Karman didhisikke engko ndak. Oh ngono. Selak sare mergo nek nggon gara-gara iki panjenengane wis sare. Iya. Ayo Bu, Bu Dewi Kurniawati bawa nyidam sarisik. Yo mbokne Tule karo mbokne Genduk. Oh, Mbokne Jendra, heeh. Ha iya. Saiki usume ngono kok, Nduk. Tipe sinden ki ora nganggo jenenge dhewe ning nganggo jenenge anake, ya. Enek sing nganggo mbokne Dembik, ya. Oh ngono. Enek sing nganggo mbokne Jendra, ya enek sing nganggo jenenge Mboke Ganden, ya. Oh ngono. Mbokne Ganden. Nek mambengi petuk ning Boyolali, ya. Salam gue Kah, ya. Ya. Nano. Ya, bawa sing apik, Nduk. Ya, diaturke karo Pak Camat. So lurah Kecamatan Widodaren ora keri. Nyidam sari iki uga tak aturke kelawan dulurku sepuh sing saka Gendol Sine Ngawi. Mas Suraji, heeh. Sing wis paring panjer kelawan awake dhewe sore mau. Wow, Gendol Ngawi Sine, heeh. Panjer kok 10 ki akeh ram, iya. So tanggal 19 Oktober ana ing sine. Gendol daleme Mas Suraji, syukuran putrane. Oh iya. Monggo Bu, aturake Bu. Nyidam sari kekiteng memanis. Aja lali, Nduk. Apa? Welinge piyai Ngauman utawa Kauman urung marem lek urung metu wayang begenggek. Lho iki wis. Ya, iki lho. Ya. Apa ae senengane ya siki wayange siji iki loro buta gedhe kon ngetokne. Ya. Monggo.
Suarane alus, Nduk, sesuai karo piyayine. Ora tau duwe swara banter, anane mung lembah manah andap asor. Oh ya, nek nyuwara ya ora tau seru. Oh, ngono. Iya. Ora tau kok nyeneni aku iki ora tau bojoku kuwi. Weh, ngono. Oh nek karo aku e basa lho, Nduk. Apa ya? Iya. Bojoku iki karo aku basa nek pas nek dayoh tok. Oh. Dayohe mulih balik eneh ya. Gowo rene panjere, Bro. Iya. Iya. Maka semakin tambah umur semakin cantik istriku. Ya. Weh. Weh tenan. Ora ana wong wedok liya kejaba bojomu kuwi. Tenan. Tenan Mas, ora kamu sih aku ya. Sadalutan bisa nendra Renggang Butuwi. Iki anak-anak wis rada gede-gede. Jendra umure wis 6 tahun, terus Tata umure ya meh 3 tahun. Ora pengen ngegekne adik Tata ngono. Mboten. Oh, lah ngopo? Mboten napa-napa. Kaya ngadik-adiki ya. Mboten sah. Ora sah. Nyapa ta jane iki? Kok ora usah. Ora. Nyedam sarine Saiki langgame Tutik ning sarunge langgam kowe omong Tut. Piye pendapatmu piye iki desamu iki kelakon wayangan meriah kaya ngene iki piye pendapatmu? Nggih, matur suwun kagem Pak Karman, kagem Pak Lurah, nggih sing sampun mandhegani wontene wayangan iki kalih ngeyele kula. Aku sok gelo, Mas. Lah kok gelo ngopo? Ya ndek men gara-gara ra sida kae to. Sing endi lho? Sing kae ra sida. Ora Tiwas kondang, engko dalange Mas Kangko. Ojo boleh ra sida. Ora apa-apa ngurung rezekine kok. Lah nggih santai ya Mas ya. Oh nyantai. Lah, Rezeki nggih, wis enek sing ngedum kok diaturi. Tut. Iya. Ning dalah pundi-pundi ngersakaken jenengan. Amin. Nggih. Tenan. Rezeki iki nek dioyak mlayu, nek dijarke melu kuwi rezeki to. Nah, nggih narima ing pandum. Narima ing pandum, ora usah ngongso-ngongso. Nggih. Kon ngadeg itu karo penonton tuh. Mboten moh. Ora. Ha lha mbok ngadeg apa piye? Emoh gak. Wah. Kula mboten nate ngadeg kok, Mas. Heeh, wong bojomu ya omong karo aku. Ya. Mboten sah ngeten mawon pun ketingal. Wong bendina ya pethuk lho, Mas. Nggih. Wong penonton ki pengen roh nonongmu lho Tut. Nonong ning ngangeni lho Mas kata Ah, sing iya. kangen kali kula kok. Ah, tenan kowe. Panggung ki nek areng enek Tutik ki urung gayeng kok. Ya diaturi kok. Mboten ngeten mawon mengke enten bagiane sing ngadeg kula namung rewang kula pun lunas. Nggih. Nggih, mengke bagiane Mbak Eka kali Mbak Denis. Nggih. Kula namung koordinator saking Pak Karman kagem teman-teman semua. Nggih. Ya. Nggih. Ayo Tut. Ramu sekar melati
jane ati Tut. Dalem. Iki anakmu SMS aku, Tut. Pripun? Om Kangko nyuwun lagu Kereta Malam. Kula Bobon, putrane Bu Sinden Tutik. niku jujune Pak E Rawati Cetha. Oh iya. Karo bojone kok ora nyetak-nyetakke. Lah niku mboten wayahe ngoten niku Kereta Malam make dalu. Wah, ngono. Nah, ngoten niku. Ya. Ngono. Mangke jas-jas dhewe, mboten teng mriki. Oh, sepure kowe, dalane sepur bojomu ya. Dalane dawa. Ya. Ya. Nalikane ring lan lamun sira wong ayu lumayan iki wayang gamelan teke dhewe ora wedi nek pedhot lek nabuh seru lho. Ya, heeh. Ya, gilirane sang bintang tamu kita.
Eka Suranti saka Kebumen. Oh iya. Ya, saka Kebumen. Heeh, sing saiki wis diarabi karo Kyai Sragen. Oh iya. Heeh. Mbak Eka kon ngadeg. Eka kon ngadeg, Nduk. Oh iya, ya. Mas ojo dipleroki. Ayo Eka Suranti. Ya. Selamat malam Mbak Kayune. Nggih, selamat malam Kang. Sugeng dalu. Nggih, dalu. Wah, suwi ra ketemu ya, Kak. Nggih. Keprimen kangen? Alhamdulillah. Jan. Kangen karo kanca-kanca Dwija Laras. Nggih, Jan. Yakane jenengan nggih cek num-num. Wah. Bergas-bergas. Nah. Dasare dalange ya bagus. Grapyak, semanak, tur celutak. Celutak dasmu kuwi. Oh iya. Wah, jan wangger petuk karo Eka iki lek ora lok-lokan ora marem. Kandhane kok sing marai ngangeni karo kanca ya ngono kuwi. Lah iya. Jan. Priye kabare, Kang? Oh, sip. Sip. Jos. Kowe ngaturke panuwun karo para pemunden sing pareng rawuh bengi iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kowe ta ada lemes ngono ta iki? Njaluk jamu ya, Eka. Njaluk jamu. Heeh. Baleni sing banter nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak kene iki penggemarmu akeh, Kak. Lah ya nek ngono kan ketok sompak ngono lho. Apa? Sompak. Kompak. Ganti ya? Ora ganti, jenenge ya kuwi kok. Kompak ora sompak. Oh. Apa cara nggonmu ngono kuwi? Sompak. Oh, cara nggonmu kono, kemen kono. Oh, lek ngarani wong udut, wong udut ki obong-obong congor. wah. Lek ngarani sound system sing banter, Sound system sing jembeng dur. wah. Jembeng dur ya. Lah nggih bahasane ku dewek-dewek. Dewek-dewek ya. Nggih, alhamdulillah kedua kalinya di Kauman. Kauman. Widodaren. Lah iki Wis dadi niate piyai kene pokoke nekakne dalang kangko kudu enek ekane kuwi pancen. nek ora enek ora sida wayangan. Ora sida wayangan, Ora dalange sida. kalah karo kowe. Jenggelmu. Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng segenap masyarakat Kauman mriki, khususipun Pak Karman, Pak Lurah, kalih sedaya para pamong-pamong desa. Nyuwun ngapunten, kula teng mriki nggih gur tumut golek sandang badhok, Pak, Bu. Lah anane yo ngono kuwi kok. Pancen ya desa mawa cara negara mawa tata. Nggih. Cara nggonmu ngono apik ya monggo ya. Lah iya, wong bahasane ku beda-beda lho, Mas. Beda-beda. Aku ndemen pertama ning Solo ini ya mandan kagok. Mal kagok. Mergane nek nggon aku iki kebanyakan kan pakai A, lafalnya A. Nek kene iki O. Contone nek nggonku segan, nek kene iki sego. nek nggonku pirang kene iki. Pira? Nek nggonku aja ngene iki. Aja. Nek nggonku kuntal ngene iki. Kok angel kuwi. Angel ka kuwi. Heh? Angel lek mbasakne. Lah jare nggonku A ngene iki O. Oh. Nek aja Aja. Terus Pira? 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 Ora. Oh. Ora. Oro. Lah nek kuntal. Kontal ya kabur ya. Ya kabur ngono kuwi mau. Heeh. Lah nek malih U. Lah kok malih U? Mosok kemuni kontol ora mungkin. Sing marahi kowe lho, Kang. Dosane mau tanggung lho pokoke. Ora le. Lah aku ketrucut ki mau. Ora pancen yo ngono kok. Pancen yo senengamu kuwi ya ta. Ora. Heeh. Ya neka iki jane.
Lah iki terus kon ngopo iki bareng wis jangleng ning kene iki terus kon ngopo ngono lho. Jangleng ki ngopo? Jangleng ki ya ngene iki ngadeg. Oh, ngadeg jenenge jangleng. Nggih. Nek lungguh? Jagung. Wow. Nek metotok? Deprok. Deprok. Spesialis cara Banyumasan Mbak Eka diaturke iki pamundhut saka Pak Karman khusus kudu sing diaturke sing ngaturke panjenengan. Nggih. Eling-eling Banyumasan dibawani sik Pangkur. Nggih. Raden Haryak Werkudara ngono kae kata-katane. Oke, Bro. Aku jane ning kene ya rada aras-arasen. Lah ngopo? Langkung mulih gur garek mulih tok. Padha aku. Ya padha. Wis padha. Lah mau terus Pak Kaman ngono kanggo kowe nek mulih ki dalane lurus kono. Ora sah menga-mengo. Nggih Pak kula mudeng. Mulai rasa pamitan. Ora sah pamitan mulih ndang mulya kono. Aduh aku. Lah iya. Heeh, niki matur nuwun wis. Malah sing tertib ngono kuwi, malah diutang malah kacau ya to, Kak.